warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nugroho miwasar-wasaning Gusti ingkang ngababar kabagyan, Anjir. katentreman, kaluhuran. Mugi tansah kajiwa, kasarira dumateng panjenengan sedaya saha kula waratin sagung dumadi. Nuwun dumateng para alim ulama ingkang hanggung kula sagung fatwanipun. Para sepuh pinisepuh ingkang dahat pinundi-pundi. Nunjingan mulya panjenengan Bapak Mulyadi saha Ibu Muisyarah minangka ingkang hamengku gati. Boten kata lumpet dumateng para kadang stresnabda saking keluarga Sandiwara barengan Wahyu Putra Wijaya yang mijil saking tlatah kali putu ingkang dipun pangarsani panjenenganipun Dimas Ilham Maulana. Ugi para pamirsa kakung sumawana putri ingkang pantes nampi pakurmatan. Alhamdulillah ing titik kalenggahan parcian mulai saged nyawiji mangayub bagya wontenipun adicara tasakuran walimatul khitan. Putra saking panjenengan kang hamengku gati nunjih Nak Mas Bagus Muhammad Salman Al-Farisi. Mugi sasampunipun dipun hitanaken pinaringan enggal dangan wangsul malih wonten dampar pulang dadosaken putra ingkang soleh ngabukti tiyang sebuah kamilan miga tumrap dosa bangsanipun. Amin. Mugi ing titik kalenggahan parcian punika Bapak Mulyadi saha Ibu Muisyarah netepi adat ing tanah Pulo Jawa. Badhe nglukar Sukerta putra ingkang namung sawiji nandhang Sukerta ontang anting. Mugi sareng gati para wadya wasana rahayune rewikara kabucal sedaya sukertanipun dadosaken putra ingkang suci boten gadah sengkala punapa-punapa. Amin. Pinaringan panjang umur pantakwa dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Amin. Nuwun para rawuh saksampunipun panjenengan sami diaturi palipur dening kadang seniman seniwati saking keluarga Wahyu Putra Wijaya. Titik kalenggahan parcian kula sarimbit kalian sisian kula ninggih Raden Pentol kelawan tembem sinampiran jejibahan adicara pangruwatan. Pangruwatan. Mbem, Kakang Pendol. ora kaya padatan iki dina kasunyatan awak dhewe jumeneng ana ing sangandhaping tratak Rambat Jinaturata. Anjir. Tak candhek anggonku ngudha rasa kelawan sliramu. Merga kae yen to jeneng wis samestine garwa kae sigaraning nyawa. Sigaraning nyawa. Ora katon sakedheping netra gawe kangening sakjroning dada. Ning ya iki dina lumantar iki aku atur marang sliramu ora teges ngurangi apa kang dadi tresnaku marang sliramu. Janjane Kakang Pendol, panjenengan ki badhe matur menapa lho? Kasunyatan, Mbem. Nggih. Aku pikantuk cecala yen awak dhewe ngono kudu madheg adicara pangruwatan. Amangka pranataning tanah Jawa sapa sok sinampiran jejiban adicara pangruwatan kudu piyai kang sepuh ora mung sepuh yuswane uga sepuh babakan kawruh. Leres menika. Reh ning sliramu ya wis ing pamukuran tak aturi apa kang dadi jejibahan. Anjir. Aku njaluk wawan rembugmu utawa petungmu anggonku nampa jejiban pangadeg adicara pangruwatan kudu syarat sarana kepiye, Mbak? Kakang Pendol. Mbak. Ingkang adeg adicara pangruwatan menika lak nggih tiyang ingkang sampun sepuh. Sepuh menika boten kok ateges sepuh yuswane hanange sepuh bab kawruh. Tamangka panjenengan kalian kula menika katon tasih muda tumaruna. Kasunyatan. Mbok menawi panjenengan kalian kula menika ncelamur laku gantos dijuluk ngoten pripun Kakang? Sajak buka ing pamikiranku aturmu kaya mangkono iki dina Anjir. sinampiran jejibahan. Yen kaya mangkono liramu nyarujuki nyelamur laku kahanan uga mangerteni ing tanah Jawa kaya ana piyai sepuh mijil kakung kasebut Kaaran kaki, dalah kang wadon kaaran nini. wis sak mestine iki dina awak dhewe ora Raden Pentol kelawan Raden Tembem Lajeng ganti jejuluk kaki legaya dalah nini legaya kaki legeye dalah nini legeye. Kaki legeye. nini legaya Sampun jumbo kalian kahanan. Yen to sak mangkene wonten tiang gesang sederek wonten tanah Jawi menika badhe nyuwun pitulungan marang panjenengan kaki legeye. Wis dadi Boten bakal kasunyatan. nguciwani lak ngoten kaya to. mangkono ning ya ora kaya iki dina nini Anjir. sawise awak dhewe jejuluk kaki legaya lan nini legaya apa ora keprungono sak dhuwuring rompoke awak dhewe prenjak ganter-ganter nini Kaki legeye. Prenjak tansah ganter-ganter sansaya banter menika. Sasmitane para pinisepuh rumiyin yen ta ana prenjak sing ganter-ganter bakal wonten tamu.
anggenipun perencak gantar-gantar sansaya banter menika sak menika wonten tamu ingkang rawuh wonten rompok panjenengan kalian kula. Kasunyatan kaya mangkono bakal tak purba amrih terwaca kang dadi wigati. Anjih sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sewu Bapa mboten ateges kula tamu ing kahanan pahargyan punika. Kula badhe niti pirsa panjenengan punika paring asma sinten saking tlatah pundi. Kula saking talang aturipun dalemipun Bapa Mulyadi dalah Ibu Muisyarah ingkang kaping sepindah inggih menika badhe silaturahmi, ingkang kaping kalih badhe hanetepi adatipun tanah Pulau Jawa. Inggih menika badhe nitipaken putranipun ingkang namung setunggal ingkang keparingan asma Muhammad Salman Al-Farizi utawi gadahi gedhek ciri bocah untang-anting kaki legeye. Nuwun sewu leres panjenengan Bapa Mulyadi, Ibu Muisyarah. Nggih, Saking tlatah Ngembal. Kulon. Ngembal Leres nggih. Rejuk. Kang Put Ngembal kulon. Ngembal kan. Ngembal Ngembal kulon. kulon. Piniti kalenggahan punika Kang Putra paring asma Muhammad Salman Al-Farisi. Leres. Nggih. Nuwun sewu Bapa Mulyadi saha Ibu Muisyarah. Anggenipun panjenengan sakeluarga atur silaturahmi kula tampi kanthi asta kekalih tambah pasederekan turap tiyang gesang tanah Jawa Bu nggih. Pak nggih. Mengku wigati ingkang kalih lumantar talang atur panjenengan ing titik kalenggahan punika panjenengan sami netepi adat tanah Jawa. Nggih. Gadahi putra namung sawiji. Leres nggih. Kang mijil kakung kang kawastan Nandang Sukerta ontang-anting. Pun pasrahaken dhumateng kula saha sisihan kula lumantar kula nyuwun dhumateng Gusti Kang Maha Kuwasa nglukar Sukerta putra panjenengan. Nuwun sewu Bapak Mulyadi saha Ibu Muisyarah. Anggenipun panjenengan pasrah putra panjenengan dhumateng kula saha sisihan kula napa sampun ikhlas lahir tusen batin. Ikhlas nggih. Ibu nggih ikhlas nggih. Ikhlas putra panjenengan badhe kula tampi. Nggih. Bapak Mulyadi saha Ibu Muisyarah, panjenengan ampun aliting galih. Bilih putra panjenengan badhe kula rengkuh kadya anak kula piyambak. Kapor samayala dadosaken putra ingkang soleh ngabekti tiyang swagamilan miguna tumrap musa bangsanipun ing dinten punika kalukar sedaya kertanipun dadosaken putra ingkang suci boten gadah sengkala punapa-punapa pinaringan panjang umur depan takwa dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Nuwun sewu Bapak Mulyadi saha Ibu Muisyarah. Anggenipun panjenengan pasrah putra panjenengan sak badane menika tasih wonten wigati ingkang dereng kawedhar. Sampun kaki legeye. Sajak sampun murakabi. Panjenengan gati-gati badhe kondur tumuju bidal suwang-suwang rahayune ing sugeng nderekaken kondur. Wassalamualaikum Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kaki legeye. Ini legay. Banget bungae ati kula kaki legeye. Sak menika panjenengan kalian kula sampun gadah momongan. Ini legay ya. Nggih. Kasunyatan anakmu wis kalukar sukertane dadi bocah kang suci ora disengkala apa. Anjih kaki legeye. Jumbuhake kahanan yen to jiwa ragane anakmu ki dadi bocah kang suci lan uga dadi anake kaki legek lan ini legek. Bakal tak paringi jimat sifat piandel ganti jejuluk Joko Jlagur. Joko Jlagur. Joko kae mujuti bocah lanang kang jiwa ragane suci lan jlagur. Besok bakal jumangkah ana ing dalan kang luhur, kabeh panjangkane kang dhuwur mesti wae kaijabah dening Gusti Kang Maha Kuwasa kang ateges ngabekti marang kang ngukir jiwa lan ragane kang yaiku wong tuane sakarone lan bisa mikul dhuwur mendem jero marang wong tuane. Anjih kaki legeye. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammad Salman Al-Farisi. Joko Jlagur. Joko Jlagur saiki jeneng mulai amarga kowe wis dadi putrane kaki legeye telah nini legeye. Mula saka iku nini. Anjih kaki legeye. Sekawit Joko Jlagur iki dina cumandha ana sakjroning rompok. Ya kasunyatan aku jejere wong tuwa lanang kudu nyukupi kebutuhaning keluarga. Amarga sadurunge sliramu matur marang aku wis grame apa kang dadi pamikiranmu. Anjih. Mula saka iku kanthi palilahmu iki tak budal ning kutha raja ngupadi pangupa jiwa. Apa ya wani tak tinggal
Kaki lagi. Ngene legi. Kula mangertosi yen to panjenengan menika dados kapoloning keluarga ingkang kedah nyekapi sandang pangan lan papan kangge kula kaliyan Joko Jlagur. Ananging panjenengan ugi mangertosi yen to kula menika dados ibu nembe kemawon. Mbok menawi panjenengan menika badhe tindak ngupadi rejeki, kula nyuwun kanca rawang kagem njagi keslametane Joko Jlagur. Sumelang jroning atimu wis dadi kasunyatan senadyan to Joko Jlagur tak lukar sukertone. Anjing. Mergo awak dhewe durung pinter babagan kulawentahan. Leres menika. Nglamur laku ora teges aku njaluk kanca ruang marang tangga teparu ana ing kiwa tengen kene. Ning Lajeng? kasunyatan mangertiya kadang tuwa papat cacahe Joko Jlagur bakal tak wujudake ing pengarepan. Kados Kaya mekaten mangko. lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Supiyah Almarah Aluama. Mutmainah. Supiyah amarah aluamah lan kowe mutmainah. Yen to sekawit kowe badan tak cipta dadi badan kang kasar, merga kowe kabeh tak kon njaga kadangmu anom Joko Jlagur uga dadi kanca rengge apa saguh ngger. Yen saguh jaga aja nganti lero sak kedheping netra. Ini legeye. Kaki lagi. Lak kewengen anggonku ngupadi pangupa jiwa kanggo kebutuhaning keluarga. Anjir, kaki lagi. Keselamatan Joko Jlagur tak sampirno ing pundakmu. Nyastakaken Ning aku meling marang sliramu. Wonten menapa? Sewaya-waya ana kedadian sakjroning ropok sliramu ora bisa muntasi. Anjing. Gedruk lemah kaping 3 undang jeneng. Nyastakaken dawuh Rasa kaki jenengan lagi. aku bakal bali. Sewang-sewang dun selamat ing Antum selamat matos-atos kaki lagi ya.
kepengin duweni momongan. Saiki nek kowe tak pasrahi momong putraku si Joko Jlagur. Ingkang menika leres nini lho Kyai. Ananging kalahmu Joko si Joko Jlagur kuwi kepiye? Aku kepengin mangerteni. Sophia Amara, ayo rene le. Sawo katimbalan. Kene cedhak. Nggih nini lho Kyai. Lho, kowe iki kepiye to? Nene legi iki arep nelake matur suwun banget marang sedulur papat. Amarga kowe kabeh rak ya wis mbantu. Nene legi momong lan jaga keselamatane si Joko Jlagur. Ananging kenapa kok ora ana katon ning gone papan panggonan kene? Apa ya ora moklokke yen to si Joko Jlagur ki yen dolan ora sak ado-ado. Mengkone yen ilang piye? Mengkone yen kesasar ketelarak piye? Nggih. Mutmainah. Sawo katimbalan. Lah kok kowe malah misek-misek kaya mengkono? Lah wong kowe iki momong bocah momonganmu anteng ora ana abane kepiye-kepiye kok malah kowe sing misek-misek nangis to? Pilek. Yen pilek ki ora kaya ngono kuwi. Nggih. Coba saikine sedulurmu Anom Joko Jlagur celuken amarga ning gene pepurungkuran mau ning legaya wis nyepak-nyepake uga rampen. Wis ana maeman, wis ana ombenan lan saline wektu mengkone yen to wis barados, wis cumupak kabeh ana ing pepungkuran. Nggih. Kepareng matur nini lho Kyai. Matur, Nggih. arep matur apa janjane lho wong kowe iki tak kongkon nyelokke putraku si Joko Jlagur lah kok malah arep matur ki matur apa to? Saderenge nyuwun pangapunten. Mutmainah. Sawo katimbalan. Aku percaya karo kowe yen to kowe iki ning kene dadi tuan-tuanane sing setata jalma duwe ganda pangrasa. Nggih. Kowe arep matur apa? Bloko suta wae lah mengkone yen to wis rampung anggonmu matur, celuken sedulurmu Anom. Kula dek wau lajaki Joko Anom. Pancen ya kudune kuwi Nggih. mergo kuwi wis tanggung jawabmu kabeh sedulur Ingkang papat. menika leres nini lho Kyai. Ayo ananging ngopo to aja gawe tratapane ngatiku Mutmainah. Sakubare kula Joko Jlagur ing inggile lompok enten pedhut utawi mendung ingkang peteng nini lho Kyai. Lah pancen iki yo kahanane mendung kaya ngene lah wong Nggih. pedhut peteng sing ora ana lho, ora ana katon. Sophia, Amara Alwama. Coba janjane iki ana apa lho? Lah kok malah hatiku sansaya sumelang kaya mengkene? Mutmainah. Hatiku sansaya ora kepenak Mutmainah. Ampun kula bloko suta mawon. Pedhut nika ical mbaringi Joko Jlagur murca nini lho Kyai. Jagat Dewa Bathara. Ora toko babar blas tara kahanan sing kaya ngene. Nggih. Sampai amarah alwa Mamat Mainah. Sawo katimbalan nini lho Kyai. Maturmu gawe sesekeng dadaku Mutmainah. Aturmu sing kaya mengkono kowe enteng kanggomu yen to kowe kurmata nyuwun pangapura marang aku. Ananging apa kowe kabeh sedulur papat ora mangerteni? Ento Joko Jlagur kuwi putra sing tak antu-antu. Putra sing tak tresnani. Ning arep aku ra sematur sedulur bapak. Nggih. Pihanggonku mudidaya supaya aku kuwi bisa duweni momongan. Aku ora beda-bedake yen to Joko Jlagur kuwi dudu titisku dhewe. Wis tak anggap
kaya anakku dhewe lan aturmu sing kaya mengkene iki gawe lara ning atiku. Iki dina aku bali kelangan meneh marang anakku. Kan kowe ngerti. Nang di papa tununge si Joko Jlagor sedulur papa. Kowe sing jaga bauke wonten ngene kudune kowe iki tanggung jawab. Sadurunge matur karo Nini Legaya kowe kudune wis goleki nang ndi papan tununge. Apa ya wis mbok goleki sedulur papa? Sampun ini legaya. Ananging apa kasunyatane? Kula sak kanca sak kadang dereng saged Banjo. Kita kondur Joko Jlagor ini legaya. Ento ana kanan sing kaya mengkene. Tuane yen tindakan ning kene papan panggonan kene banjur goleki si Joko Jlagor aku kudu jawab kepiye sedulur papa. Jagat Dewa Bathara. Nang ing sedulur papa. Aku keling marang paulinge kaki Legaya rikala arep tindak Bupati ana Kutaraja. Kaki Legaya maring pauling marang aku kelawan kowe sedulur papa. Yen ana kedadian sing ora kowe kelawan aku iki kepingin. Awake dhewe ora iso muntasi. Aku kudu ngejruk lemah kaping 3 kanthi nimbali asmane kekali kaki Legaya. Tak kira kedadian sing kaya ngene iki sedulur papa. Aku ora ngira babar blas yen to kaki Legaya kuwi. Wis duwe pangrasa yen to bakal ana kedadian sing kaya ngene iki mula kondur kaki Legaya. Ini Legaya. Sumendal sumlang jroning atiku yen to kasunyatan sekawit ngupadi pangupaja kanggo kebutuhaning keluarga. Yen to iki dina aku nyawang pedhot limangan ana sak dhuwuring rompok kasunyatan nyandung nyripet anggonku bali. Mangerteni kadang tuwa papat cacahe padha sedih sakjroning atine. Sliramu tawang tangis kaya mangkene. Janjane ana kedadian apa ni? Ini Legaya. Satria kula matur nyuwun agung ing pangapunten kaki Legaya. Aja iki dina gawe bingung atiku, kaya ora padatan matur wae sajak iki dina kaweden jroning atimu. Walaka wae. Kaki Legaya. Ini Legaya. Kula mangertosi yen to kula dereng saged dados ibu ingkang sampurna. Kaki Legaya sampun masrahaken keselamatan Joko Jlagor. Wis dadi kasunyatan. Datan kula kalian sedulur papa tananging. Ananging kepiye niki? Kasunyatan dinten menika Joko Jlagor. Joko Jlagor? Aneh. Joko Jlagor ilang. Papunten dalem Kaki Legaya. Aturmu kaya mangkono gawe sesek sajroning dadaku. Wis mesti wae bakal tau tapake dukaku marang sliramu. Ning iki dina aku gong lengkon. Yen to kasunyatane sekawit sliramu tak wanti-wanti yen to ana bebaya apa wae kang tumamana sajroning ropok sliramu ra bisa muntasi. Anjing. Gedruk lemah kaping 3 iki dina wis dadi kasunyatan. Ini Legaya. Sare sawetara tata atimu candhek anggonmu tawang tangis. Kapara iki dina munggah ning sanggar pamujan nyuwun marang Gusti Kang Maha Kuwasa supaya iki dina aku budidaya amrih baline Joko Jlagor. Ngestu akan dawuh kula badhe
dumarang Gusti ingkang akarya jagat. Mugi-mugi Joko Jlagur enggal-enggal kepanggih kakeliki. Kaya mangkono. Supaya amarah aluamah lan kowe mutmain. Dawuh katimbalan kaki legi. Ora kaambalan iki dina apa kang dadi aturku kasunyatan jeneng kowe kabeh wis mangerteni apa kang dadi kedadean sakjuring rompok. Nggih. Yen to sekawet iki dina kabeh tanggung jawabmu. Mula saka iku dukaku kacandhek sawetara kapor abot sakjuring pundakmu. Jeneng mutmainah kang duweni aji ganda pangrasa lan pangunang. Nggih. Tautus dadi cucuking laku supaya bisa balekake kadangmu anom Joko Jlagur Koskawet. Mula saka iku, Ger, iki dina kanthi palilahku kowe kabeh tak tundung enggal budhal, Ger. Sendika kaki legi. Dalah supaya hamarah haluamah lan kowe mutmainah. Ora nganti gantalan dina minggu utawa candra kasunyatane iki dina sakedheping netra wae cirit kewan kang gegrisi kaya mangkene. Apa kang dadi setyamu? Nggih, kaki legi. Ingkang kewan gedhe ngrisi menika nyidra kadang anom kula kaki legi. Dadi kewan kang gegrisi ana ing pengarepanku ora kalya kang nyidra kadangmu anom, Ger. Yen kaya mangkono banget panarimaku, Ger. Sekawit ke badan tak cipta dadi badan kang kasar. Iki dina bakal tak balekake dadi badan alus maneh supaya bisa kanggo kekuatane kadangmu ana sakjroning go karpane kewan kang gegrisi. Mula saka iku, Ger, iki dina ora usah kesuwen manjing jiwa lan ragane Joko Jlagur. Mandeg-mandeg satriya-satriya teja-teja leksana jane wong rangkaton gemblundung kok krikil malang-malang lir kadya klosat-klosat ning tengahing marga catur tengahing prapatan. Yen to kewan gegirisi ana ing pengarepanku iki dina bisa tata jalma. Sapa kang dadi dasanamamu, Ger? Pawongan, iya, tambuh marang aku. Sajroning jagat tanah Pulo Jawa ya kene. Ora ana loro, uga ora ana telu. Ya mung sawijine aku sing kena diarani Sri Bathara Kala Gelap Saeta. Ya aku Raden Gewa Kamijaya. Balik kowe sapa wong gedhe dhuwur. Wani ngridulaku. Sapa kang dadi dasanamamu? Kowe adalah Sri Bathara Kala Gelap Sayuta. Yen to jeneng sira kepengin mangerteni sapa kang kama wani ngadeg kejereng pengarepanmu, ora kaliya sepone tanah Pulo Jawa kaki legek kang dadi peparapmu. Kowe lah dalah. Tiwas kebeneran aku bisa duarep karo kowe. Kaki legek. Ana paran. Ya ning papan kene. Aku kepengin agih janji nalika sejarah tanah Pulo Jawa kae. Jadang pangane Sri Bathara Kala Gelap Saita. 1 6 7 pamungkas. Kaki legek. Ana paran. Ning kene ya. Aku dina iki wani mlebu ana sajroning desa Ngembal Kulon kene. Sajroning desa Ngembal Kulon kene ana pawongan sing duweni jeneng Bapak Mulyadi dalah Ibu Muisyarah. Bapak Mulyadi kae duweni anak 1 cacahe lanang. Sing kira darani bocah ontang-anting. Sawise tak tadah dadi kala mangsa ora gawe adem, ayeme sakjroning gua garbaku. Kapara gawe sing sarane. Ya kenapa kaki legek? Kowe adalah Sri Bathara Kala Gelap Sayuta. Dasar kepara nyata. Dahana sakjuring rompok ora kaliya pokal gawemu anggonmu netepi jadhang pangentisen Bapa Adami Bekang Nandang Sukerta. Kasunyatan mangerteni yen to Bapa Mulyadi Ibu Masarah ae duweni anak wong sawiji Nandang Sukerta ontang-anting. Nek goblok wis dadi jamak lumrahe. Ning ya iki dina kasunyatan Sri Bathara Kala Gelap Sayuta polali nalika babat alasan ing tanah Pulo Jawa kae. Entuk Sri Bathara Kala Gelap Sayuta nggoglo apa kang dadi jadhang panganmu titising Bapa Adami Bekang Nandang Sukerta. Nanging yen to ora karuwat sengkalan. Tambah istanane yen to ora karuwat sengkalane. Amangka iki dina Sri Bathara Kala Gelap Sayuta mangerteni bocah kae kinalungan janur kuning ana janggane. Kapara tak paringi aji sangut kang kaijabat dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Uga iki dina wis kalukar Sukertane dadi bocah kang suci ora di sekolah apa-apa. Yen to nganti ndek goblok ora gawe ademing sakjroning wadukmu.
Kasunyatan gawe sengsarane sadurunge Gokarpa. Sri Bathara Kala Glapsayuta. Rening mangerteni kanan kang kaya mangkono tak jaluk kanthi aris. Ora esuk ora sore. Aku njaluk baline Jaka Jlagur ka sekawit tanpa gethek ciri sawiji. Yen to kasunyatane Sri Bathara Kala Glapsayuta budi mesti wae bakal. Welah dalah. Kagelegek Ana paran. sugih kedel bondo wani. Wis tak dodo. Kowe wani njaluk anakmu sing wis ana sakjroning Gokarpa kowe iki. Apa pawitanmu? Welah dalah. Umpama iki dina Sri Bathara Kala Glapsayuta njaluk bebono, apa ki sanggup minangka? Cak enteng sinangga abot anggon bakal mulungake anakku ana sadurunge Gokarpa. Yo, tinimbang ana utaing ludra papan kene kambalan kabeh setting gembong kami jaya dadi Sri Bathara Kala Glapsayuta tetulane bocah cemani luka ireng sakembaran ning dudu jagaling manungsa. Sesantine ing tanah Jawa memayu hayu ning bawana langgeng tintah saka Gusti Kang Maha Kuwasa. Kang ateges urip lan pati hake Gusti Kang Maha Kuwasa kowe kelawan aku mung tinitaing alam donya. Syarat sarana amrih bisa baline Jaka Jlagur ka sekawit tanpa gethek ciri sawiji ing donya iki ana wujud. Mesti wae bakal tak sodara tumraping Sri Bathara Kala Glapsayuta. Mas Picis Raja Brana busana kang pating gemebyar bakal tak cepake ugra janjaluk tumring lintang kelawan rembulan. Kagelegek Ana paran. ruwono goboku lek uripat. Iya. Aku rak butuhake Mas Picis Raja Brana. Ora jaluk busana kang pating gemebyar kae. Apa meneh temurune lintang kelawan rembulan kae ora. Anakmu kuwi raga kekantilan nyawa sing kepajingan sukma. Pinangka gantine raga kekantilan nyawa sing kepajingan sukma. Sing nganggo sarwa seta. Kang aran pitik putih siji cacahe. Kuwi sing kepisan. Angka loro mori putih sak dedeg pengawe. Angka telu beras sak pitras sak bumbune. Ora esuk ora sore sing dadi panjalane Sri Bathara Kala Glapsayuta. Bakal mbok wujuti. Dino iki bakal lukarake putramu. Sajak ngemu pralampita anggon nduweni penjalukan. Pitik putih mujuti jiwa raga kang suci kanggo ngedemake sakjuring wadukmu, gantine jadang panganmu. Yen to beras fitrah anyuceni jiwa lan ragamu, mori putih kanggo buntelmu tumakaning pralaya ngadhep marang Kang Kuwasa. Yo, kabeh syarat sarana wis kawujudan ing donya. Mula ature sepana tanah Pluja kena ndek gumenggal utahno anakku ana sakjuring Gokarpa. Kagilegek. Ora sak suwen. Saiki anakmu sing wis ana sakjroning Gokarpa kowe iki. Mundur sak jangkah Bakal tampano. tak tampani kanthi asa kendal. Nini legaya enggal tumuruna saka sanggar pamujan. Ya kanthi pandongamu kang kaijabah dening Gusti Kang Maha Kuwasa, aku bali kelawan anakmu yaiku Jaka Jlagur. Panjenengan kok sampun nanimbali kula? Napa anggenipun ngucali Jaka Jlagur menika sampun kepangke Kanthi pandongamu kang kaijabah dening Gusti Kang Maha Kuwasa, budidayaku iki dina aku bali kelawan anakmu yaiku Jaka Jlagur. Tetes sak menika Jaka Jlagur sampun kepangke Kasunyatan kaya mangkono nini. Banjur wonten pundi sak menika anak kula si Jaka Jlagur Mula kakilege saka iku sawangen kanthi terwaca iki dina anakmu tumapan sak mburi. Jaka Jlagur anakku. Menika Jaka Jlagur anak kula mboten klentu kakilege ya. Wis Dek Titi, engko gek-gek ana untune sing copot. Aning sayange lho senengane ndiluk terus kok yo. Nini legaya. Kakilege ya. Ora tak selai kasunyatan anakmu sawetara kacidra dening Sri Bathara Kala Glapsayuta. Sri Bathara Kala Rahayu dening Glapsayuta. Gusti Kang Maha Kuwasa, anakmu kalis rubeda. Kasunyatan wis kalukar sukertone ewas mono kalah janji. Babat talason ing tanah Jawa. Anjih, kados mekaten. Mung kanggo wadining awak dhewe wae, Anjih, kakilege. damar mancung cinubat. Kula mboten bakal buka wati menika kalian sinten kemawon kakilege ya. Ini Ananging kakilege ya. Menika wonten perencak ingkang ganter-ganter saya banter pirengaken kakilege ya. wis sak mestine kae malah kaporo tak sawang saka kadoan.
kaki legeye. Bapak Mulyadi so Ibu Moisaro tumuju sakjroning rompok ya awak Leres. dhewe. Kula nggih boten pangkling sinten menika ingkang rawuh kaki legeye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sewu Bapak Mulyadi so Ibu Moisaro. Nggih, Anggenipun panjenengan tumuju sakjroning rompok kula damel kageting manah kula. Kapara panjenengan bekta kados mekaten janjane mengku wigati punapa. ingkang kaping sepindhah inggih menika badhe silaturahmi kaki legeye. Ingkang kaping kalih badhe ngaturi tetebusan utawi maringi bebungah kagem kaki legeye antawis ajeng nyuwun putranipun kondur. Nuwun sewu Bapak tuwin Ibu. Anggenipun panjenengan pasrah sedekah tumrap kula saha sisihan kula. Nggih, Napa punika sampun ikhlas lahir terus sing batin. Ikhlas nggih Ibu nggih ikhlas. Nggih. Ikhlas badhe kula tampi mugi dadosaken berkah lumeberipun rezeki panjenengan sak keluarga. Coba kae tampan. Ugi ing titik kalegan punika panjenengan badhe ngajak kondur putra panjenengan. nggih kaki Janjane legeye. wonten wigati punapa punika? Ajeng kiyo selawaken. Dipun islamaken utawi Nggih. dihitanaken nggih. Nggih kaki legeye. Kula saged tamu puji anggenipun samangke kenang Muhammad Salman Al Farizi lampahi hitanan papah kanthi lancar ujung slamet kalis rubida nerewikara Amin. pinaringan enggal dangan dadosaken Amin. putra ingkang soleh. Amin. Pun sewu Bapak saderengipun kula badhe nitepan wujudipun janur dumateng panjenengan sami. Nggih kaki legeye. Kula suwun Bapak tuwin Ibu. Janur punika samangke panjenengan dekek sangenipun bantal utawi kasur anggenipun putra panjenengan biasanipun sare. Selaminipun sepasar dinten utawi gangsal dinten. Nggih, Sabaten gangsal dinten, janur punika panjenengan larung utawi bucal wonten lepen ingkang wonten toyanipun mili nggih. Nggih, Supados Kaki sirep adem ayem tentrem sak keluarga panjenengan Nggih. kanthi pandonga Jawa. Bismillahirrahmanirrahim. Aku ora ngguwak wujuding janur, nanging aku ngguwak sengkalane anakku ontang anting. Kanthi jabah Gusti Kang Maha Kuwasa, wilujeng slamet kalis rubeda nir ing sambi kala. Dipun Fatihah kaping 3 nggih. Kapara saya saged ndonga dadosaken putra ingkang saleh. nggih. Ing mriki sampun dados anak kula. Kula paringi jejuluk inggih menika Joko Jlagur. Jangkepi syarat sarana, Bapak tuwin Ibu kula aturi nimbali Kang Putra kanthi sesebutan Joko Jlagur nggih. Mboten ketang sepisan nggih. Nggih. Monggo paringi tulodo Pak nggih. Nggih anakku Muhammad Salman Al Farizi Joko Jlagur. Biar anakku sama Nawasi Joko Jagur. Dalem, Pak. Nggih anakku lanang Muhammad Salaman Al Farisi Joko Jlagur. Dalem, Bu. Alhamdulillah sampun purna banget dados wigati panjenengan netepi adat tanah Jawa Nglukar Sukerto putra panjenengan. Sumangga adicara punika dipun pungkasi kanthi barokah Fatihah. Mugi leres sedaya keluarga panjenengan tansah pinayungan keselamatan kaberkahan dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Minal hajati bil barokatihil Fatihah. Nun pangestunipun Bapak Ibu damel jimat paripeh dayanana kasantosan. Bapak Mulyadi saha Ibu Moisaro, purnaning pahargyan kula sugeng ndherekaken kondur tumuju pidal miswang rahayu neremikara. Wassalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kaki legeye. Ini lega ya. Bapak Mulyadi menika sak kondoripun lah kok kula nembe mangertosi ento beto embor sak isine menika mengerti menapa kaki legeye. Endah ing awak dhewe urip bebrayan nang tanah Jawa kae kebak
adat budaya Mengkuwerdilan Samudana. Anggih. Kang ateges iki ana unen-unen wong Jawa aja lali jawane. Kados mekaten. Embor, awak dhewe wajib ngemborake utawa ngandhakake marang tangga teparone ngembal kulon. Bapak Anggih. Mulyadi Ibu Muisyarah wis ngruwat sengkalane anake. Menika wonten beras kuning Wiwit suwe kakiliki. ngening-ngeningake pikir sok kapan aku bisa ngruwat sengkalane anakku iki dina wis kasembadan. Anggih, lah kok wonten wajibipun menika mengkuwerdi Wis dadi menapa? kewajibane wong tuwa ora mung nglairake maringi jeneng, ngitanake nikahake uga ngruwat sengkalane wis dadi kewajibane wong tuwa. Lajeng wonten kembang setaman menika Kapara kakiliki. Bapa Mulyadi Ibu Muisyarah ora lali marang kadang tuwa papat cacahe kapara-para nabi para rasul para waliwah tanah Mekah Madinah tanah Pulau Jawa bil khusus kaki danyang wonten ing tlatah Ngembal Kulon lumeber ahli kubur jaler lan estri. Lajeng godhong alang-alang apa-apa dalah godhong kluweh menika Mengkuwerdi yen to kakiliki. kasunan Bapa Mulyadi Ibu Muisyarah wiwit awal duwe hajat lan akhire duwe gawe kae tansah nyuwun marang Gusti Kang Maha Kuwasa supaya ora ana alangan apa-apa kalis rubedonir ing sambikala. Sakbadane duwe gawe utawa hajat kae kaluwehake kajembarake rezekine kaya sasmitaning godhong luweh kang ateges luweh lebih sembarangane kae. Kupat luar wujud adicara pangruwatan ontangan tinggi dina wis kalukar dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Sineksen para malaikat Gusti Allah Taala. Nabi para rasul para wali tanah Mekah Madinah tanah Jabil khusus kaki danyang idange sahibul wilayah wonten ing tlatah Ngembal Kulon. Ugi dipun hangestreni para pamirsa kakung Semawana putri tinampi ing dinten Rebo Legi. Kanthi piwaosan wa sholli ala sayidina Muhammad. Wa sholli ala sayidina Muhammad. Luar sawa kersane wa subhanahu wa ta'ala Allahu akbar. Sri Bathara Kala Gelap Sayuta Dasar kepara ora nyata. teges aku nglirwakake apa kang dadi panjang. Kasunyatan iki bakal tak wujuti ning